enak uang ya. Sopo ya? Kok ora enak? Sopo? Kok ora enak swara? Sopo ya? Apa ini gak? Kok anak sing berandem? Soalnya yang gede ini gak? Iya. Weh, kok orang anak uang? Gak mau siapa sing berandem? Kayak siapa gak? Weh, siapa ya kayak ya? Yeh, hilang. Amit tapi jangan baik awan-awan anak demit. Weh, kowe neh, bukane kowe mau sing ngedeni aku. Iya, aku sepurane ditinggal minyak sing ngati-ngati. Lah terus urusane apa? Lah aku ning kene gur ngarit lho. Iya, sing ngati-ngati. Mulane kuwi tak elekne. Nek kowe ngarit, kulo salam. Ya wis sepurane. Jambah, nek kula teng mriki enten salahe. Ya wis ngaliyo aku gur ning kene gur arep golek pakan, sapi kulwe. Yo, aku tak ngira.